Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagadgirinata merga sampean niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lah salah. Arjuna ayo, bali nanti. Wah, lah iki salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenana ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitam kan Bagong. Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Sintening kemareng ndamadani kayiwangan Suralaya menika to warnane diwaning para dewa kewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ya Sang Manikmaya ya Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti ya Sang Catur Boja terus sajana lenggam madaning Sila Kandha Waru Binangun sinepa sangganing para widodara widodari para Jawata Hapsara Hapsari ingkang kepareng caket pilenggahing Sang Hyang Jagadgirinata menika ta warnane Jawata ing sithik pangudal-udal pewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Narada manggaraken Sang Hyang Bathara Indra ing jawi andher blabar sangganing para Jawata yayah samudra ing dedaratan parandening mangke Sang Hyang Pikulun Jatimurti dereng kepareng awedhar pangandikan dadak sakeleng mangke katingal swaraning guntur jumal kaleger dado katundha Sang Hyang Jagadgirinata arsa medhar pangandikan dado kemamur wijining pangandika Sang Hyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan
Samar pamoring sukma sinopmaya Anjala ingkang muswitorum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh rarasurnaning diya Mastu nomo sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten madyaning Bali Martya Kundha Manik Kakang Narada mboten benten kalawan parapatan ingkang sampun kelampah wonten ing mriki tansah angrembak perkawis nelampaning jagat ingkang mboten mendha nanging malah saya ndodra Kakang Narada perkencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ha inggih lho Di lombok piyambak menika ngantos bingung dayanipun menapa lalampan kados mekaten menika teka jagat ke taman pegebluk ingkang madal sairing usada mongko sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katheraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula wastani welaking dewa krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika lha piyambak boten saged amestani mila pangaos sawetasi watahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru
Kakang Narada sampun wungsal wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara sampun kathah panjeriting para kawula ing damel resah manahipun ingkang rayipipun Manik Maya krana sareng kula naliti dhateng mobah musik ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ingkang mapan wonten ing jana loka Kakang nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang. Dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembada ambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa malih ingkang raka Sidik Pangdalutal. Jenyatanipun kula menika namung dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mari mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru doh nyono cerak nyono kula menika dipun wastani nglangkung dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Miladi. Samangke monggo. Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mobah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat. Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyaipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra waloka. Lah menika lho. Ingkang ndadosaken bingung raos sing manahipun ing Raka Sidik Pangdalutal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing Raka Sidik Pangdalutal. Menika mangke menawi kantos wonten titah ingkang mutah dhateng Kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayiwangan sinenenggo para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani krewikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan dadi sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing tintre madyaning Bali Marti Kundha Manik pangyaning para Jawata nalika semanten kendel datan mobah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun kang Raka Sidik Pangdalutal Sang Hyang Pikulu Narada dados kebaing pamitang jroning galih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasaru geger sanggihaning para Jawata sampe alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya miyak sanggihaning para dewa ingkang samyang gantung sibo dadosaken geger sanggihaning para Jawata Hapsara Hapsari mangrombaing para Jawata utawi kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan jala wenehi dalan. Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punapi menika kadhi ingkang sowan boten pangling ana kawan Bagong. Ha inggih. Lah nembe kemawon kula menika kendelanipun munjat-jat ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kuwatos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing Kayangan. Lah
Nuwun sewu lho, Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah-titah mapan wonten ing Pujangkara nanjihaken babakan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Lha menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepengasta paduka tumunten kakadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngaut ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok mletho. Ming lasem lho. Wah, wis ngirang-irangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati-wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong kula nampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat panipe dayana ing kasantosan. Ulun rada kula nteran bekti lonjok ulun. Ya ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Ulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lak turun dulu ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Pukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Wela, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Pukulun. Daharan ulun-ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau Marwanto? Martabak. Martabak. Wondene Pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun tawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih Pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mrika mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika Pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa wi? Niki lho napa jalan tengah solusi. Ah, solusi supados jagat menika enggal padhang. Menika kados pundi caranipun? Serananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados satur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun pangaksum sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Pukulun. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. Menika mencekam saestu lho Pukulun. Mencekam saestu awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Pukulun. Dadi umpane dadi bioskop dengkulmu mlacat ki. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki.
mikroskop menawi boten dipun tonton kanthi alat kados ngaten menika boten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun, lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nyuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku, wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten den batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Slipah. Kok sik to, MC Slipah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile. Ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangumpa jiwa kula mandhek. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik dhateng dlongop. Mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani, nganti bocah-bocah cilik do brebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun lampah wonten jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawaken kebijakan. Ingin samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh, Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong lah kok wuwusmu kaya mengkono. Kita ngerti ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titah ning mapan ning Janaloka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata nanging tangan prabeda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki durung wonten keterangan sing gumathok, kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho kula. Tilik-tilik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Saniki kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun keterangan utawa napa niku pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani pukulun Sang Hyang Jagadrinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ning Bale Martya Kundha manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanget mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi Mpu Sang Hyang Jagadrinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nek ngoten matur sembah nuwun, kula nyuwun pamit Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun Sang Hyang Jagadrinata kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati lah wis ora karo-karuan yang anggere munggah Bagong iki rawur-rawuran. Ulun Sang Hyang Bathara Indra, kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya Bagong. Nggih, nyuwun pamit. Kula madhal pasinan Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong.
Pripun, Dik? Ndara tasih aturipun ing Resi Pangutal. Kakang Rodo. Sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakun jaraning kadewatan. Mangke riyen. Nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyen Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres sampun leres. Kedai-kedai pun adi diguru tumuli ngulir budi. Supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tetremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumeti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kaliyan ingkang rayipun Manikmaya mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados sakedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sanggaring para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang. Waton syaratnya kudu kaya ngene. Ngaten menika mangke wonten pepadang. Nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Rodo, wonten dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Tetapno para wadyabala Jawata Bagong dirangket nggih ngestakaken dawuh di Kakang Rodo menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo tunggak waru godhong dadap. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramani ira kang gemitiran ing asta aneng asta piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket piwau jaman munggah teng kayangan wau teng dalan wis matur to. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mergo kula niku kegolong wong sing ora iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali Wang Pikulun Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Niki Wang Pikulun Bathara Guru bola-bali meng hang-hong. Ora ana kata-kata sing jelas meng ngilahe gemremeng kuping kula nganti nesu lho. Nek Pikulun Bathara Guru ora menehi kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwih-luwih rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak cocok lho kowe. Nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa golek-goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin.
Sampeyan ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampeyan iku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampeyan wedi nek mutah karo bapak sampeyan dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo bali nanti. Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nang ngedepi dewa kok isin. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitam kan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Mutar. Arep ngapa? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko ora Bu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lagi. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan? Ayo, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang ming dleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok wis? Lho, aku ngopo? Weh lah, kampun nyalake kula lho. Kula ya ming sauni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora ameng raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar beles. Ya susuno iki ngene iki piye? Iki dalam rangka proses. Proses wis. Deloken. Wis ajang ketimu mandor. Wis Nyai, yen lakon sing wis kelakonan dilemen kudu dilakoni. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen Jandhi Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disiya-siya. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan ngono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kene menapa ora.
duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Prabu Semban kaya wingi-wingi. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkak kambing ditampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin, nggak mau. Nemeng dikambingi takkan mau nek carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paling dawuh ora. Ora kok malah gumujeng. Kuwi lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene, do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan, kok Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake dadi ngopo sih? Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Menten bengking meneng. Kena nganti aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna Gelem penting. Janaka Wonten panjenengan jam. Janaka wonten panjenengan jam. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bakal tak tandangane. Tak tendengane. Dewa mengko sing methoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndeka wis tak kendel. Janaka? Methoke para dewa ya Dimas. Oh iya, selamat. Tinunun kadanira wirang tumandang satyane ku karwanira
Setyaniku garwani iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Angkun ngarang. Santen kan mulyanen. Sapa? Santen kan mulyanen anyun. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Ditaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing sing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Mandan ngono kene. Piye? Lorendra gelem aja lho. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora? Walik. Heeh, ning walik. Bathara gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi. As ora sandadak kok kan pertengsing. Wong ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki, amuk Suramartaja mlata. Ana kandhanya. Arep dikentrang sirahmu. Kentres. Oh, kentres tak kira kentrang. Pecah siramu. Bener pangga tae. Piye? Pangga tae. Arep main ayunan. Pangga tae ni. Oh, tak panggal tak ayoni. Mati dening aku. Sampun kendang kawaran sundang ora Bu. Ora Gusti para Jawata sampun kendang kawaran sundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara. Bagong, Nun. Iki aku malik kapan? Wah, tesih suwe kowe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walikan kok seneni ora. Ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna kulun maring adawedi ya. Kuwatir kula menawi mangke Pikulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten menawi Koko Prabu Darmakusuma sok. Oh iya ya inggih. Bagong, Nun.
Aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton ngomong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok bebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dume wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah engko sing sampean terus lunga. Ha niku dandane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? Mulai ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke enak percaya kali kula to. Mengke nek sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampeyan nyece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, Ndara Rukministi apa Jembawati semaput kabeh. Karo sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Kok njur aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Ora Bu kados pundi. Sang Hyang Jagadgiri rotoke dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Koten prayitna semuriris eko balik iki manik moyo lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar, kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kakang Kayiwangan nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking welaking Jawata. Nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung. Kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika. Asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya.
dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babakan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang sowanipun ingkang putra Kakang. Weh, anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trada. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung bramantianing kakung kaduk kepanasen. Wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson. Adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Samareka ten prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos pariposame Mbah Wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka Dewi Wulan satunggiling Jawata ing nganglang jagat sigra den bujung lampahing Jawata kagyat Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Oh Kumekon sing langit kelap-kelap katon lerken sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking ndyas balewur ladal ora mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lha kok dadi iki aku ditututi karo wujud tanpa kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah Dirgantara ditutke wujuding bleduk ingkang 1000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bleduk ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Oh, ditepungake aku Bathara Corona Kakang. Wah! Candhak sumbere. Panus maning jajalan sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bleduk-bleduk sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat ya pancen ku wis pinesti lan aku kudu nindakake lawan dawuh ingkang Maha Kuwasa
Mergo akeh-akeh menungso wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang gebyaring brana picis. Iki dadi pauku maning menungso. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabehing menungso, tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene, apik-apikan aten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungso iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedhene mung sak bleduk mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nusuk Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas, aja kesurung rasa keweden ingkang banget wekasan iso ngringkihake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka 2, aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat. Ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliget. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki, Semar. Oh, ladar. Wonten dawuh pukul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku wene ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi pepadhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake, aku bakal semingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh, jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Wih, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata wekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun le nambani. Kapok kowe. Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong, aku satriya. Bagong aja edan Bagong, aku satriya. Arep satriya nek rumpane padha aku. Arep apa? Ulun kula nyuwun ngawelasan. Dipun paring ana pepadhang. Kresna, ulun ora bisa gawe padhang lawan jeneng kita. Ulun kula nyuwun pepadhang. Bocah edan iki. Tok kakake.
Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setia. Iki tok kapak-kapake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi uni le. Balike. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan banget aku balekno. Iki. Tak dijine dadi tumpangke teng apik-apikku lho. Pun nggih. Udah siap nggih? Iya. Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho dijine nek sing lunga ora malih, cinciripit gula batu gejepit. Sepele. Kene le ngemat ke tenan-tenan kok ming cinciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ya kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso yang ini kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wong wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mong takon. Kulon Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Gak areng apa meneh iki? Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapet karo Kurawa kok. Ngono kuwi wong nek tergantung karo apa jenenge tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandan kesusure mau metune ming kari dhewe gak ming disipat barat. So meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Siang realita ngono lho. Ngetan. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Jane sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong Cinopet. Oh, janggut lho, Mir. Lara iki. Nengane kok. Weh. So meneh iki nganggo kathok sing ra lobok. Aku kok metu menjete ngiwon nengen. Tutuk sisan. Kok ora Bu piye? Rumaos kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Lah jadi arep kondur ning Madukara apa nang kene? Mes paosaken gojekipun ponokawan menika geli. Geli basa apa? Pun kliwat sak menit.